Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam Syafi'i dawuh, man ta'allamal Qur'an 'azzamat qimatuhu. Sapane wong kang belajar Al-Qur'an maka bakal tambah larang regane. Jadi manusia bakal larang regane nalikane gelem belajar Al-Qur'an. Wis aja mengelmu-elmune dikit, wong bisa nulis tulisan model Al-Qur'an, tulisane bagus, larang beli regane. Larang, padahal ngwacane madurung tentu bisa. Nembe bisa tulisane bae, regane wis rada larang. Apa maning bisa ngwacane Sa-Qur'an alhamdulillah wis padu apal Fatihah, kulhu, palak, anas, awal ayat kursi ya kan, terus sampai akhir surat Al-Baqarah regaku wis mulai nanjak. Iya, padahal nembe apal Fatihah, apal kulhu, palak, anas, ayat kursi regane nanjak. Buktine tahlilane mulai mancing mengjero. Nanjak beli regane. Nanjak lagi ning jaba malah kajabure ora, ning jero mah bisa ngraweng dhewe. Itu bukti bahwasane sapa wong kang belajar Al-Qur'an bakal larang regane. Kun nembe bisa patang surat ngregane wis mulai nanjak. Tahlilane mau ning jaba kien mancing meng jero, da bakal ning jero mah apa baega kena diraweng, apele parek, salake parek, bahkan ning jaba seluwi-luwiane wong ning. Nah, makane apalaken Fatihah, apalaken kulhune, terus ayat kursine, lah terus bokat mancing ning jero ku beli isin anak kecap-kecape. Ya, dadi ning jaba bae kok kenapa ayat kursine ora apal. Dadi bakal waya ayat kursi kundelongo begubah kaping delengaken ya. Lah iya akhire waya kongkon mengjero beli gelem mancing meng jero. Oliye apa? Ya luwiyane wong sing ning jero. Itu bukti bahwa sapane wong kang gelem belajar Al-Qur'an maka bakal larang regane. Kun nembe belajar nulise, belajar ngapalaken nega beli se-Qur'an apale kembung 5 surat. Alhamdulillah gara-gara bisa Fatihah, bisa kulhu, bisa palak, bisa anas, bisa ayat kursi, awal Al-Baqarah, akhir Al-Baqarah, akhirnya ya lumayan bisa metu ngarep ngimami tahlil. Ya kan anak tanggane sing ora kuat ngundang sapa-sapa wis cepatu numpeng nampai sapa je ika jekan ka wis bisa jekan ka. Alhamdulillah nanjak beli regane, nanjak da tumpenge gadange digawa balik. Alhamdulillah kuan bukti bahwasane sapane wong sing belajar Al-Qur'an maka bakal nanjak regane, bakal larang apa maning bisa ngwaca Qur'ane suarane enak, larang maning regane. Bayarane beli jam-jaman hitungan menit, diundang padu secelerengan bening panggung balik diamplopi. Iya kan konon ora. Lah ya padahal nembe bisa maca Qur'an karena suarane enak. Itu bukti sapane wong kang belajar Al-Qur'an bakal larang regane. Apa maning ketika kula lan panjenengan sami belajar Quran seilmu-ilmune, yakin uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem, selamat dunia sampai tekang akhirate, amin ya rabbal. Kenapa? Karena Quran adalah tuntunan kula lan panjenengan sami wong Islam priwen carane urip selamat dunia sampai akhirat. Jadi baka pengen uripe enak delengening Quran, kita ki kudu priwen, kudu nglakoni apa, ninggalaken apa ya. Jadi anak kabeh ning Qur'ane. Dadi nek uripe susah, uripe kengelan karena kita urip pengene karepe seenake, sesenenge. Benar?
Lah ya iyong jare Gusti Allah kongkon nglakoni salat dikane mangkate derep. Jare Gusti Allah kongkon puasa malah beli gelem puasa. Jare Gusti Allah kongkon tangi wayahe bengi kitane turu bae. Sing endi bungae, sing endi senenge, sing endi berake. Kenapa? Karena uripe ngatur dewek seenake dewek karepe dewek. Akhirnya ya wis bakal beli gelem diatur apa jari Gusti Allah cak aturan bakal belenak rasakaken ya lah ya iya lo ya kadang-kadang kula lan panjenengan sami urip seenake dewek sekarepe dewek nganggo aturane dewek wayahe belenak ngadu ning Gusti Allah Gusti priwen ayo ya beli. Ya Allah kita ku priwen ci jari Gusti Allah priwen apane nurut beli ngandel beli kongkon ngalor melayu ning ngidul kongkon ngidul melayu ning ngetan ya siapa ya bakal beli kula ya sampeyan aja tuatung belati wonge ya lah iya dadi Quran panduan uripe kula lan panjenengan sami priwen selamat dunya sampai awit endi Kang sok awal buka Quran kula lan panjenengan sami bagene surat kang pertama kali mudun iku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq tapi nalikane buka Quran ternyata dudukun kang muncul apa kang muncul awal ning Quran iku suratul Fatihah. Fatihah iku pembuka apa buka dalane urip buka dalane rezeki buka dalane pangan makane wong bakal pengen jembar rezekine pengen ya kan adem uripe apa delengaken surat Al-Fatihah apalaken surat Fatihah wacan surat Fatihah dikirakan surat Fatihah makane anak apa-apa sing diwaca mesti surat Fatihah ya kenapa Al-Fatihatu lima quriat karena Fatihah iku sekarepe sampian pengene apa sing penting waca Fatihah makane anak acara apa-apa selalu diawali Al-Fatihah ya jadi ya termasuk sampian ngererasan iku dosa beli bakal diawali surat Fatihah. Masa jakang wararasan ngawali karo surat Fatihah ya surok bae cacaken begitu wis rubung terus siap arep ngrasani terus salah sijine kudu ana sing ngomong kok dikit sedurunge acara rasan iki kita mulai ayo diawali kelawan waca surat Al-Fatihah iya kaya sida beli rasane nah makane bakal wis ana sing mulai anu kana si Al-Fatihah iya ya jadi blawai maning ora iya si anu ka entas adul kuwen anune duwite kanggo kuwen utange madurung disauri dikane siap Al-Fatihah iya jadi awal-awal lo kabeh iku diawali surat Al-Fatihah karena Al-Fatihah iku surat pembuka diarani Ummul Furqan Ummul Quran diarani Sab'ul Masani arane Fatihah iku ana 33 salah sawijine Al-Fatihah sejene Sab'ul Masani sejene Ummul Quran apa bibite Al-Quran iku ana ning sajroning Fatihah jare wong ngaji Quran 30 juz konene dikumpulaken dadi siji anane ning surat Fatihah Fatihah kone dilingkup dadi siji anane ning bismillah kok dilingkup maning anane ning bismi kelingkup maning anane ning titik awal saking huruf ba kenapa karena KB gambar sepira bagus tulisan sepira kerene iku diawali karo titik siji berarti ini jelaret berarti titik disambung dadi siji sampian gambar sepira ruwede sepira kengelane tetep bae awale titik kang siji maksude kula lan panjenengan sami kongkon ngandel kongkon yakin kongkon percaya maring Allah Subhanahu wa ta'ala
Lho carane jakang melua tiburana ning wong tua kula lan panjenengan sami sing wis ngandel, sing wis yakin, sing wis percaya ning Gusti, sing wis ana buktine, sing wis jelas kelakuane, aja meluan ning sing ora jelas. Makanya suratul Fatihah diawali kelawan bismillah ya, atas nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Baka atas nama Allah Subhanahu wa ta'ala siapa sing beli nurut, apa kang beli nurut. Jadi ini orang nurut kenang apa? Karena bismillah maknanya dengan nama Allah. Hari dengan nama siapa maksudnya? Loh, baka atas nama jelas beli, jelas atas nama kepala desa rakyat nurut beli, nurut karena sing ngongkon kuwu. Atas nama Allah siapa sing beli nurut ning alam dunia. Jadi ning orang nurut kan orang atas nama Allah karepe dewek. Lu laut bisa disigar iku karena Nabiullah Musa alaihi salam ngucap bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Dah laut sigar jadi dalan. Jadi sing hebat ki tongkate apa Nabi Musa ne apa bismillah. Bismillah. Oke? Oke. Sekian lamun tak selang tongkate Nabi Musa tak gawa mang Cikedung. Terus cego pekana wong Cikedung. Terus wacan bismillah. Wis aja nglaut kali be dikit kah. Bari gawa tongkat terus ngucap bismillahirrahmanirrahim, nggo tongkate Nabi Musa terus sabeten sigar beli. Sigar beli kaline. Sigar beli. Jadi sing hebat ki apane? Bismillah apa tongkate apa Nabi Musa ne? Sing hebat iku dudu bismillah, dudu tongkate. Sing hebat iku menusane kang parek karo Gusti. Ngucap bismillah sepisan pindho ping 3 sewu. Bakal sing ngucap rombongan potongan kin beli ngandel. Ya karena apa? Karena sing hebat dudu bismillah. Lo kenapa aja Kang? Yang bismillah kita, bismillah sampeyan, bismillah Sayyidina Ali, bismillah Kanjeng Nabi. Pada beli munine. Pada bukan sejen kan bismillah aku beli bismillahirrahmanirrahim. Pada kan? Pada apa yang menjadikan beda adalah keyakinan kula lan panjenengan sami, kepercayaan kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari bismillah ning kono mau daur rega sebruntal berkat. Duh, lah yang suruh baik titin anak wacaan bismillah, wis aja bismillah baik tambah kulhu telu, falak siji, annas siji, terus tambah ayat kursi. Oleh ya mung sebuntel berkat. Tapi baka bismillah wong parek karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillah sepisan bisa dadi mobil. Mas aja kamu ngorilok weru sampean. Guru kula ditekani tamu arep nyalon bupati kiai nyuwun pendongane kula arepan nyalon bupati muga-muga kula kok dadi cek banyune sepisan bismillahirrahmanirrahim. Ya dimpos ora wa masa dipendeliki baik. Iya ngucape sepisan met banyu bismillahirrahmanirrahim terus dimpos cek dinong mider insyaallah tadi 1 bulan kemudian tadi wah tekaku bareng gawa kunci mobil alhamdulillah kiai kula dadi bupati niki kunci kanggo sampeyan kin BPKB ne bismillah mung sepisan mobil siji bareng dikawani ndrememel bae angger delangap delongo bae tika lah kasing bayari bismillah teman-teman ya Allah boro-boro anda rezeki teka gedebluk teka dewe dagangan orang ngelayan nyacan. Iya lo kenapa apa bismillah beli hebat dudu bismillah sing hebat kita sing wacane masih ragu iya tablikin ki dipai Kiai Idris wiridan mekenen ki indane iya tak kita gadange suki yang sira mau wiridan masih takon bae kongkone wacan dikirana wiridana maksudnya elinga karo Gusti
Sira mau wiridan jeung grimut bae subhanallah bismillahirrahmanirrahim bismillah indane kuyata Gusti Allah harapan ngupai rezeki bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim barang suki kita dagangane midreki kita ki ngalor bismillahirrahmanirrahim Gusti kira-kira oliake bismillahirrahmanirrahim bismillah ya paingan angger ora payu kah. Jadi dilatih kula lan panjenengan sami bismillah, dilatih kelawan zikiran kula supaya apa? Ngandela, yakina, percaya bahwa sing bagi rezeki iku Gusti. Makanya bismillah atas nama Allah kang duweni sifat Rahman Rahim. Dadi Gusti Allah ku banget melas, banget sayang, banget eman ning sapa? Ning kita kang sing dadi makhluke mung sing dieman-eman iku salah trimane kongkon dodok kongkon enak ngamprak karepe nang jujure rang mungkin jare Gusti Allah wis aja nemen-nemen kengelan ta'ala mene mareka jare Gusti sembayang wiridana mulai saluwe ibadah kita yakin wa Endi ka mah ngibadahi luwian mola. Ya, lah ya iya. Tapi walikan mulai kita waktu luwian ibadah. Sing utamane ibadah. Mulai seluwihe bae kun mah oliake ya alhamdulillah. Bating ya kader ora salat ora padadine kan santai. Siremet tiwas solop, tiwas kangelan angger melarat. Ayo aluk endi santai biasa-biasa baik solot mulak malik angger lu kenapa? Ya karena nasib menungsa kader bulak balik dekong seser wa kubagabigen mendi-mendi baka wayahe dekok medekok mangsa wurung tapi baka wis ngayahe melembung mangsa wurung jadi ya ente nana sing sabar sira mau ora sabaran molak yen pragat yen cegin angger wa ari carete ning kene caret melarat mangsa wurung sira engkon mekengelan di karepe dewek yo ngangka lho makane lho berarti sekarang melarat kula lan panjenengan sami iku tanda eman tanda sayange Allah Subhanahu wa taala ning awake masa aja melarat karena melase Gusti Allah iya lu kenapa? Ya karena saking melarati supaya jika aja kakin pikiran wis menengah melarata kenapa? Karena begitu sampean dadi wong sugi pikirane mendi-mendi ora ya iya kian pragat tebar pragat tandur laka udan-udan ada gadange priwen jare wong sugi ta jare wong melarat jare wong sugi wong melarat ya kun mau udan kloyong beli wis ora duwe sawah ora apa tandur gitu ayo serok jadi sebenarnya sing ake putek sing ake rungsinge sing ake pikirane wong sugih ta wong melarat sugih wong melarat mikiri apa yang bene aja melarat bangane sing di kader bulan Surabaya lah ka wong ajatan mulut make mani sing penting ki ngobenge gawareng ya lah ya iya bakal wong melarat bapahan kesel luru berkat loh isra wong sugi-sugi beberkat bae bakal beli dadi omongan yang wong kaji gak beberkat bae cukun ngobenge peta beli apa ayo sroga yo tapi bakal wong melarat malah disesel-seselaken iki cek nggo anak kira ning kana sirane ngobeng ning kene ning omahe mangane karo apa kine gawan kine grembol wong melarat mah pantas serok suki-suki grembol kalem blisin lho ya itu bukti Gusti Allah ndadekaken sampeyan melarat iku dudu karena sengite Gusti karena emane karena sayange Gusti Allah datang awake kita lho kenapa yang bakal dadi wong melarat beli kakin pikiran wah yang gue mangane cekang ya kader mikiri mangan lu terus ya kader nggal dina mikiri mangan yang nggal dina mangan baik iya yang sampean mas saking digawe putek dewek ya Allah sukiki mangani apa yang nggal dina kemangan sirah nggal dina dipikiri nggal dina angger makane ngandela yakina percaya karo Gusti karena Gusti Allah duwe sifat Rahman
Rahim Gusti Allah, sayang Gusti Allah, eman Gusti Allah, melas. Makanya didadekakan wong melarat bari apa, bari rada bener. Buktine tempo melarat memang tajuk baik, jamiyahan baik ya. Anak organ belilok melu joget, ana wong mabok belilok meluan, ana wong main ora meluan. Ngapa? Beli gablek duit. Lha makane dadi cekang pola pikir sing dirobah. Gusti Allah ndadekaken wong melarat beli sengsara, beli apa? Kapan? Nalikane atine kula lan panjenengan sami nrima. Dadine pegel lara bae ku nang ora nrima sing dideleng omahe sing bagus, mentereng kader rumah bagus go rilok nyawang, sing nyawang metika sing ora duwe rumah bagus. Srok bakas sing duwe omah apa uripe ning jaba omah bae ta ning jero omah bae. Jero bisa nyawang beli jero omah. Sing nyawang-nyawang sapa? Kita sing omahe blesak, ya Allah enak temen omah. Kader sing duwene mau rilok ndeleng na ora apa, CT warnane apa. Ya kenapa? Karena sedina-dinan jero baik, jadi enak nanti. Iya ya kader gak enak beli, aku jare sing delengaken, jare sing mlarate prangsane wong sugi iku enak, jare wong sigie enak temen. Dadi wong melarat wayamene wis pada turu, wong sugi bengi ku durung turu-turu kan, kang ngitungi duite durung prakat sih. Nanti kan ngitung apa Pak? Duit ora tek hitung maneh itu turu bi gejala kepegawian kader ga. Iya. Wong melarat arep turu kapan bae los. Iya. Arep menggawe hari kiyang menggawe beli kiyang dia ditinggal liren. Bak wong sugih beli kena beli kiyangku. Lu kenapa? Nyunggal dina duwe wong mangsawa. Lah, dadi kudu niliki beli. Didelengna beli. Nung baka beli didelengna gegalang sedina ku beli prakat. Kudu ditiliki beda sing galenge gailo ke nyolong otot. Iya, bakal majikan gebuk bakal ka majikan dengak maning dengak. Meneng aja pendelek wong sirak. Dua kader anak kabini kene sing dikandakaken ki wae. Ora arep ngandakaken wong mana-mana kita mah. Ya, sing dikandakaken sing ana ning kene bahwa Gusti Allah duwe sifat arane Rahman Rahim. Rahman melas eman sayang ning manusia ning ndi ning dunya, Rahim melas eman sayang manusia besok tekang alam akhirat. Jadi saking melase Gusti Allah dikati melarataken debokat lamun suki ki beli peda bocah ki wis semono bae rezekine. Nah yakin melarat wis blagai dadi ilogaku ya sugi maning yen beli merajalelaha bocah ki ya kan. Lah ya tadi sabar wah. Lah terus Gusti Allah wis weruh ki wong melarat makane dipai cangkem melarat dipai weteng kaya ngapa aja kang cangkem melarat jare wong tua bengen bahkan cangkem melarat ku cangkem pawon laka beraja tuh mamah laka nyengkale laka ketelake kayu semana gedene kah ya orang mangsel gacan ning pawon serok delengen legir pak ya kayu bonggelan semana gedene nyangkol beli makanya delengen cangkeme wong melarat lah kasih nyangkol kah apa bega blebes lara weteng ora mules beli malah takon masih ana maning beli. Iya ya beda karo cangkeme wong sugi. Bakal wong sugi cangkeme dudu cangkem pawon cangkem priayi maksudnya salah mangan be mencret golongan kun mawa dika malah kemencret urip kurah ya. Lah ya wong sugi mangane daging ya kan dak maning daging akhirnya wayang ngetokaken seret gara-gara seret luru obat sing berserat anu je baka mampet kuje nginunge PG tak jorah bari apa bari lancar wong melarat beli susah PG tak ngapa kenjer luwih hebat serate ketimbang PG tak iya ora ya serog mangana kenjer saking hebatnya serat ilo ke beli kegulung kah ya itulah Rahman Rahime Allah subhanahu
lo keligane Gusti Allah cangkeme wong melarat apa bega doyan semangkin doyan ke bengok biaya dadi alhamdulillah sedep jora kanggo rewang jora sambele terasi ya alhamdulillah ayo serok apa bae bisa dipangan iku bakal wong melarat wong sugih arep mangan be camat simit mangan pengen rada ake kudu tuku obat nafsu makan serok diteni wong melarat perlu obat nafsu makan beli lah kan nafsu makan ya rongeblek kukut dikaku iku bentuk rahman rahime Allah subhanahu wa ta'ala. Gusti Allah ndadekaken sampeyan wong melarat dengan peralatan kemelaratan kabeh yen cangkem-cangkem pawon yen gulu-gulu bengawan yen weteng-weteng segara lah kasih ngangkol lah kasih mandang lah kasih dadi penyakit wonge sehat-sehat titeni wong melarat. Loh kenapa aja Kang? Karena penyakitnya ngeper arep mampir mono ngeper aja Kang yang penyakit arepan marak dijawil yang penyakit si jine arep mendi arep mampir ning kono aja mono-mono kenapa melarat mangsa diobat anak ning kono jadi eman-eman mana baik ya lah sakane serok wong melarat beli kenal rumah sakit beli kenal dokter ya lah iya pegel-pegel ya wis kari pejet be ora wis lara apa bae pokoke pejet beli pejet wih cek kita mabodek orang bodrek bagus jelas alhamdulillah jadi obatnya larang beli Pak. Oh malah kadang-kadang beli obatan maning juga digawa turu be saking gawanen das cek ini kim belenger jadi tanggane kolesterol mbo cek kolesterol apa wong melarat laka kolesterol laka darah tinggi laka asam urat ya lah kenapa karena orang ilok dicek ya wong melarat mecek-cekan temen sih ora ya daripada gue cak-cak kayak kono untuk beras sih ora ya lah ya makanya itu bentuk rahman rahime Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kajian awal bismillah atas nama Allah dilahirakan ning Cikedung uripe ning Cikedung sampai tekang gede ning maka dadi wong Cikedung sing bagus kang ngandel kang yakin kang percaya karo Gusti baka uripe ning Cikedung berarti pakaiane gaya Cikedung ya kan bahasane bahasa Cikedung aja kun malahir ning Cikedung uripe ning Cikedung pengen dadi wong Arab gaya bahasane akhi ukhti iya kan ngundang rabine umi rabine ngundang laki ini abi Cikedung mah Cikedung bae sirahku kok si abi umi bakal ngundang bakal tukaran Raini Ramaning metune ya kelambine kelambi gaya Cikedung wis wong wadon cukup nutup aurat karo kudung beli kudu rapet-rapet pun mau nutup aurat sampai tekang karimatan be ya lo sari beli ongkop mas apa salah aja kang sing rapet-rapet ora ilok nyalakaken sapa-sapa kita mah mangga karena sampeyan duwe keyakinan nutup aurate wong madon kok karimatane baik mangga tapi kan enak makonon ya iya tapi dikane ya aja usil kadang-kadang mungkin mah dewek sing kudungan ada wong rapet yong coko si rapet payah je bocah ya bareng bangkat membadak lagi mangan baso ora gaya kita main aku mangan baso ku klep bareng kun makrodok kok jangan ngangeli jorah kun mangan baso nih ora ya iya sing kangelan siapa sih merewel banget kau uripku sing keradak krodokan sing gelendeng bae ning kono ya indah kan medue keyakinan kayang kono ndak kita mau wong Cikedung tapi beragama Islam aja dadi wong Islam sing genahe ning Cikedung dadi ya wong Cikedung sing agamane jadi ya pakaian Cikedung sing penting nutup aurat waya ngaji pakaian ngaji waya dolan pakaian dolan waya ngoyos pakaian ojo kun pakaiannya yang islami kudu landung bangsor
bareng mangkate ngoyos bubrak abe tandure sro bakal beli tumbangi wakaji sro ukurane kah iya lah ya iya sampeyan genahe ning Cikedung lahire ning maka dadi ya wong Cikedung sing agamane Islam aja dadi wong Islam sing genahe ning Cikedung ya kan kosi klambine kudu kaya wong Arab nggone jubah ribet ya ning kene memacul nganggo jubah surok bakal beli kewalik-walik ukurane gak lu apa salah aja kang sing nggo jubah ora kita orilok nyalakaken mung ya delengen pantes beli sirane Cikedung klambine mekononku ya kan yen delenge kan wong urip pun delenge pepantes mangkat sawang nggo klambi mekonon pantes sintane ku nang pantes sing nggo celana komprang ya ngecotho melaken terus manggule alhamdulillah pun majubahan gribet sing ditiru je wong Arab wis ira wong Cikedung ya wis dipingaken pira bega angger Cikedung mangsa wurung ayongan enggak ya lah ya iya kun mau gaya ya wong Arab mau ganteng gagah kenapa wong Arab ku wonge gede dhuwur cungure bangir nganggone jubah pantes wae da wonge gede dhuwur bareng bocah Cikedung bocah cilik ireng nganggo jubah ya kayak kurungan mlaku suruk titenana wae wes salah aja kang ora salah mung delengen pantes beli yang urip pun deleng pepantes udah bakal urusan salah ya ora salah nune mah ora salah mung deleng apa pantes serok lamun anak wong Cikedung ya esuk-esuk bangdan nganggo celana ya kan lambine putih dianjingaken nganggone dasi terus nganggo jas sepatuan terus nyangkinge kembu sro secara hukum ning polisi salah beli gini salah beli mung pantes beli nganggo jas nganggo dasi nyangkinge kembu gubagabit paling gak tanggane ngomong ku angot kapan sih jakana bocah iya ngurip pun deleng pepantes sampeyan arepan ngaji mangkat pengajian ya klambine ya kudu nganggo kudung alhamdulillah wong kene wis ngerti ning bab pepantes ya kan waya pengajian kudungan ya siapa tahu li nyelang ora kudungan wis meneng ana ning kene iki arep mangkat ngaji kok singgal tanggane digedhoki kabeh sira kudu kudung ora itu kudunge kita nih masih telas sira ya ngana ning kene wonge gak malah melu kumuyu iya ya kan berarti kita ki urip wis ngerti ning pepantes bahkan nontone organ ada beli mengkening sampeyan kelambian ki ora ya lah ya iya kun wayang ngaji pakaian pengajian wayahe kondangan pakaian ya kan anak gena-genae dhewe aja sampai nganggo jas dasian nyangkinge kembu ribet arep loro yoyo ora semono rapiye makan jadi jangan loro pepantes kita ning endi genahe ning endi tapi tetap dengan satu akidah ajaran agama jadi kita wong Cikedung sing agamane Islam aja dadi wong Islam sing genahe ning Cikedung lu kok nenek ya kok nenek ruwet kudu sing kana-kana digawa mene ya tapi ini hadisnya ada aja kang ya weru kita gak weru bakal wong mangan ku jeneng hadisnya ku jeriji telu penudune diangkat yang ning kono beli mikir kenang apa Kanjeng Nabi mangane jeriji telu penudune diangkat yang sing dipangan ku korma karo roti bareng ning kene sega kok pindang ayo suruk ya dudu salah hadis dudu saya juga tahu memang sunai manganku apa nganggo jeriji telu maksudnya apa aja gede-gede mulukku konon maksudnya mah dudu kunggu jeriji telu nih ya karena panganan kayaknya kan angel dicomoteku
Ya, apa maning di koko ada wis alamat beli perakat-perakatku. Ya, iya sekalipun itu sunnah, ya sekalipun itu sunnah yang panganan kenene ki beda karo panganan Arab. Ning Arab mah pantes bae jeriji telu comot, yang sing dicomot ku korma, sing dicomot ku roti, sing dicomot ku daging. Bareng ning kene nyomot bubur ayam. Lah makane persesuaian di mana beda tempat, di situ ada sebuah perubahan. Bukan berarti tidak mengakui orang Arab, bukan. Yang mung kita neki kedung. Jadi aja di padak-padak nak yang kana, ning kana memakin ya wis ning kana. Kita meningkene mau wong Cikedung ora ya. Iya ngundang emboke ya sema. Oh iya kun manake bak diwurukan yang ngundangnya umi beli sedap sok. Anak bocah nangis umi mancing hati beli pak. Mbok gaji anaknya siapa? Umi ya. Bocah nangis ning Cikedung sing sedep ku sama sedep banget ke suaraku. Lah ya iya itu kelayakan dan kepantasan. Jadi Rahman Rahim Allah Subhanahu wa taala kanggo siapa? Dudu kanggo wong Arab kabeh tapi kanggo wong sealam kabeh. Jadi kabeh sing ana iku Rahman Rahime Gusti. Masa aja Gusti Allah eman, Gusti Allah sayang je ngundunaken belai je banjiran, gempa bumi. Ya kan je gempa bumi ku belai, ya belai sote bagi sing kenang gempa. Tapi bakal wong sejene ku malah oli rezeki. Lu kenapa? Karena prinsip kehidupan masa ibu kaum inda kaum fawaid. Musibah bagi segolongan tapi rezeki kanggo golongan sejene. Ning kana gempa bumi umayan gepruk kabeh rezeki ta blai jare wong sing kenang begempa takon ning pabrik Indomie rezeki dudu rezeki dake wong ngirimi mana kutukuni apa Indomie. Jadi Gusti Allah ku ngudunaken rezeki ta ngudunaken blai lah makane aja curiga bae karo Gusti Allah ku. Sampeyan numpak motor waya tekang dalan sepur liwat duwot agok motoran ngerem sewaya-waya blarat tiba motor bubrak sampeyan kecedit rezeki ta blai jare sampeyan sing tiba tapi takonan ning tukang pejet rezeki ta blai kun rezeki jare bengkel motor rezeki jare sing dagang onderdil motor. Jadi Gusti Allah waktu kunku ngudunaken rezeki ta ngudunaken belai. Jadi Gusti Allah ku Rahman Rahim beli. Di situ Rahman Rahim Allah. Meskipun katone mateni. Maksudnya nalikane Gusti Allah ngupai pangan ding macan berarti Gusti Allah kudu mateni wedhus. Ya bakal wedhus beli mati macane mangan beli. Beli yang macane mangane wedhus. Sampeyan ya kan mangan pari berarti resikonya parine kudu mati. Maka parine masih ngadekan berarti wedhus dikane kok. Loh, ya resiko ketika Allah memberikan kepada sesuatu, Allah juga mencabut sesuatu. Makanya Gusti Allah ku pripin dongane kita beli di ijabah. Ya dongane kita ku bisa jadi beli di pai. Kenapa? Karena bisa jadi dongane sampeyan tabrakan karo dongane wong sejen. Sampiane dagangan, kane dagangan. Sampian sing dagangan jajaluk ning Gusti Allah pengen apa? Pengen lariskan sing dagangan sijine, pengen lariskan sijine. Bareng wonge mengkun-kuniku encang priben ngijabahe Gusti Allah. Endi dikit, ya sing kenceng dikit da sira maka dongaku sekelayaban bae. Nah apa? Ya tambah ngangguran be dongaku sira. Ya, iya yang dong aja tambah sepi kono mah. Ya daripada ente sembahyang jelenggut bae jakang ya tambah ngangguran bae jadi dong aja tambah nganggur sira mah. Ya, ya aja tambah nganggur sing temenan. Kenapa doamu tidak diijabah atau belum diijabah? Karena bisa jadi dongane sampeyan tabrakan karo pengenane wong sejen.
sirane wong melarat blesak sekolahe beli dhuwur demen anake wakaji sing ayu terus dikemat donga sawengi-wengi ya Allah kane donga beli anake kajine donga beli donga ya Allah pada duwe laki Gusti ya tulung aja karo bocah kuwi ora iya sing blesake donga beli donga mana yang akan diijabah ya Gusti Allah gemelas manan masa iya bocah yoli lakine kaya konon ninganan konene anak-anake apa kolektor rindane ora lah ya iya wadune semana ayune lanange ireng berkentek cilik ya Allah konene anake kayang apa ya kan lha makane dadi kan makane kira-kira dongane kula lan panjenengan sawingi apa ya sing seukuran karo awake kita bakal kitane semene ya wis demene pun ya Allah Gusti kan konon dadi kan makane urip bari aja kangelan gawe standare ku aja dhuwur-dhuwur dadi nek angel uripe iki karena standare keduwuran kita ku bahagia lamun umay kita beli bocor mah lamun umay bagus kita ku bahagia bakal duwe motor bahagia bakal duwe sahabat ya kok si angel temenar bahagia kaken syarat sirama sakane gaya ora bahagia dah ke syarate jadi ya jadi syarati maning sih bakal bahagia mah lu buktine bengikin orang gak syarat apa ngekek bae tigaku jadi bahagia ku gampang beli gampang sebenarnya mah. Kenapa dalam kehidupan bahagia itu susah? Karena kamu terlalu tinggi standarnya. Harap duwe rabi bekosi kita mau pengen duwe rabi kira-kira sing ayu, sing solehah, sia sing ngerelok tinggal salat, konene blilok ngumbangi laki, iya kan istri yang solehah. Hati-hati, jere duwe rabi model kayak konon blai uripe. Tuh, Kang Ustaz jepriwen wong istri solehah aja blai. Beli blaine priwen sirane karepe dhewek. Loh, terus lamun ning kono masih karepe dhewek terus rabine solehah, sembayang bae, puasa bae, wiridan bae, terus sirane karepe dhewek masih demenan, masih Facebookan, masih TikTokan, terus ketangguhan ning rabinira, terus dengak ya Allah srok bak belincungkel ukurane enggak. Makanya bersyukur bakal duwe rabi rada karepe dhewekku. Beli mandi dongane ku cah. Lah ya surok bakar rabi yang lawan bae ngumbangi bae nempel beli dongane ceplok wong lanang kaya konon beli gelem satruk ya ora satruk ora yak kenapa umbang bae rabi ini mas karena makan standar aja dhuwur duwe rabi ku cekang priwen kira-kira gelis duwe rabi ya standare dasar sing penting wadon. Lah ya masa lanang wak duwe rabine ngaco dikemekin ki. Lah ya bakal wong lanang pengen duwe rabi ya sing penting wadon terus sembayange madhep ngulon titik. Gelis beli kaya. Lah ya sampean lamun kuwayang sampean duwe rabi sembayange ngadep ngetan apa beli geger trikolot. Anu je rabine wasmat ba sembayange madhep ngetan geus sirah. Geger beli geger dari standar si duwe rabi sing penting wadon sembayangnya madep selesai kan selesai gelis ya sampean pengen duwe laki sampean pengen duwe laki wak pengen gelis sing penting lanang wis ngono mau pengen duwe laki wong lanang sing gagah sing pinter makanya ya kan rezekine akeh pegaweane jelas wonge ganteng hati-hati wong tua bengen sering ngomongaken laki ganteng laraning laki sugi laraning sok duwe laki gagah ganteng ora penghasilannya jelas ya kayak sing dhuwur panggung ki ora ya semene ora kebuang-buang wak jare kita mah masih kena digawe lelawat mah lihat Pak sok sampean duwe laki ganteng penghasilannya jelas apa atine sampean bisa tenang deg gua kelangan bae ora ya. Iya menggawe mangkat jam itu biasa jam loro balik jam loro balik begitu jam loro durung tekang umah was-was beli mampir menti wong lanang beli teka-teka iya beli apa maning wis lakine beli teka-teka
bature dolan assalamualaikum waalaikumsalam ini mau makin sepi banget jela kasapa-sapa mbo jela lagi mangkat menggawe kan menggawe ini bareng jakar wong lanang kita mah wis balik jora ngelap beli dadi rabine ngelap beli ngelap barang kini kandalah ya awas sih raja hati-hati ngapa demenan bengene ku nembe balik di sing ngongkong di sirah ngeleo beli leo ora ya lah ya iya barang di bel ora diangkat-angkat di WA ora dibales contreng maloro kunku wis diwaca ora dibalas tukang umah kenapa beli dibales-bales kok yang perintah agamaku bacalah bukan baleslah jora yang kan aja iya kan sampai tekang jam 5 durung balik sasa beli mupang tarik kolot nggak bawa motor nggak lana wong kumpul mandek bladus anak AA kepok maning mana anak AA napa lakine ganteng sugi sakane supaya adem lakine sing penting lanang usenda cilik merentet ireng berintik ngentutan melarat sekalian sob. Kenapa? Bisa jadi sampian atine adem nyumles. Lu kenapa? Ya ora curiga apa-apa ora. Wong kader blesak ireng cilik merentet. Melarat pisan ora. Biasanya kader gening sawah menggawe ning sawah. Begitu jam 3 balik, balik. Salah sawijining dina jam 3 masih durung teka. Kelangan beli. Nah, ya kun mabalik serok beli wis. Iya akhirnya anda bature dolan assalamualaikum waalaikumsalam endi cek ini umah sepi bembo jening sawah aja durung teka-teka jora awas sih sirah ngapa demenan bengene ku balik siapa sing doyan wong lanang kaya konon kita bebak kebengi merem ngladeni kun ayo panas lihat ini curiga beli nyurigai siapa perawan yen doyana rangda yen milirika yang setan papakan setane sing minggir aja ya makanya kader ke sing arane bahagia sing arane seneng apa kader jare kita sing delengaken sing lakoni turung tentu jadi wis menengah Mending kita ku jaga urip ku jaga blenak payah aja kang dadi wong melarat ya kader ge sampean dadi wong melarat kan wis lawas ora kader ga lawas durung Pak lawas ora ya lawas oli 2 tahun luwi 30 tahun Pak oh ya berarti wis profesional melarat ya kan wis tayo ora lah wis tenang Pak loh makane sing aran dadi wong sabar ku kudu tutuk ning sabar sampean wis kuat melarat 30 tahun berarti hebat sampean kiwa lu terus ya delengen wak sing awit umur 20 ya kan kerasa melarat kan umur 15 20 ditambah 30 berarti kini kan wis 50 tahun sampean bisa sabar karo melarat ya terus mangsa ya kari dela maning beli sabar kok mati ora kono sirama hari mati makarsane Gusti dadi wong sabar tutuk kening sabar sampeyan semono melarate alhamdulillah masih kiyeng ngaji masih kiyeng sembayang bersyukur alhamdulillah najan melarat tapi ora ilok tinggal salat najan beli duwe tapi wetenge sering luwe ya melarate bakal wong lakoni sholat alhamdulillah kenapa? Karena masih ada harapan apa aja Kang suarga kinawe awe kenapa? Mbayang melarat blenak sengsara suarga sing banget sengsarane ku sapa wis karuan ning dunyane melarat blenak sengsara beli sembayang pisan ngarep napa kelenger sira tekang kana iya kan lah iya bakal sampeyan sing lakoni salat alhamdulillah blenake sengsarane uripe kita ning alam dunya kader mung sedela
Lu sedela priwene ya kan bisa ketahun kuat dikaku kan dela maning ya lah iya ngapa suargane Gusti Allah ngapa masih duwe harapan karena kita nenjalanakan perintahnya Gusti tapi bakas sing beli gelem sembayang beli gelem puasa arep ngarepa kenapa begitu geletak mati ya wis langka harapan bakal suarga mani gara-gara sirah ya mungkin orang kan apa orang baik gak pak ya dia kan seneng payah bakal lembang lah ya iya pak kesampian melarata beli duwe ya sengsara ngelakoni sholat masih ana harapan surga nih Allah subhanahu i kadelengan wis karuan sengsara blenak sesak beli sembayang beli puasa tekang kana diles-iles wah iya ya, siapa tahu bahkan yang kini ngomongnya kenteng sih rama aja sembayang gak masih tukaran baik sembayang gak jaya masih utang baik arane masih mending kita aja semua orang sembayang lah bocah retetan sungkunku lu orang sembayang aja mending anak yang kini ngomong konon dilawan wa lawanan tuman menusa kayak kini wong ora sembayang aja mendingnya sih ngendi dipingakan pira bega tetep masih mending wong kang lakoni bayang dosa KB menusa duwe salah tapi mending bayar di sembayang pun mau ora sembayang salah teman-teman mus ning kene disengiting wong tekang kana disengiti malaikat ya lah ya yang sampean mending kene membelenak alhamdulillah Gusti masih sembayang terus tekang kanene ya wong melarat baka wong melarat tekang kana sidange mung sedela lo kenapa jakang sidange sedela yalah kasing diperiksa aja sawah beli duit emas arep nyidang apa tenang Pak begitu tekang kana ya kan malaikat harta benda ini rakanggu apa kan ora duwe acan kita sahabat beli gablek warisan sing bapak gak bisa kedol jakat yung jakati wong maning ngumangan belangka ya uma ganing tanah PU kitaku kepoko oli digawe kaken bantuan di sidang beli sembayang beli nah yari urusan sembayang makat delengen be catetannya ya yang bujeceng mau beli keteka bae denganan kunkura alhamdulillah bener kinki gelis beli suarga wis ning suarga kan pun mah sing bareng-bareng sidange sijine kaji iya sawah kun kutu kuning di anu tuku ning kono duit sing go tuku tu halal ta beli halal kat dijakati beli wah takon sawah 100 batak 2 tahun si cari ini mau kekebut ning suarga baring lirik maning ji rakat durung ji kaji ini masih keringetnya gede cilik kune wis kebut suargane Gusti menang kang ngendang sing melarat dikit gini lu supaya apa aja perangsane melarat iku sengsara makanya jadikan kemiskinanmu itu adalah kebahagiaan pada melarat bahagia sudah mau sekaruan melarat ngenes bae harap siapa sing melas ukuran melarat ku belaga bahagia mending bewa hari melarat sering ngakak mah ya tapi ngembul karo wong aja dhewe kan ngakak bae konen aku jare Pak Kiai je bagian melarat sing penting je kemu yo je ngakak ci ora terus dhewe kan edan sira Pak suwe-suwene mah lah makane ya Al-Quran nungtun uripe kula lan panjenengan sami makanya sawise bismillahirrahmanirrahim kanda welas asih kanda sakasih sayange Gusti maka apa perintah Gusti Allah alhamdulillah utawi sakeheng puji hari sakeheng puji ku sing aran puji ku jane pira je Kang jare wong ngaji puji iku ana papat
siji arane puji qadim ala qadim, loro arane puji qadim ala hadis, telu arane puji hadis ala qadim, papat arane puji hadis ala hadis. Ari puji hadis ala hadis ku apa jekang sing aran hadis ku makhluk, berarti pengalem iku bisa makhluk ngalem sepepada makhluk. Menusa ngalem gunung, menusa ngalem srengenge, menusa ngalem laut. Hakikate angger ngalem Gusti. Ari puji hadis ala qadim berarti Gusti apa menusa ngalem Gusti, makhluk ngalem Allah. Ari puji qadim ala hadis berarti Gusti Allah ngalem ning makhluke. Bagian melarat kesembayange salat, ya kan, bagian wong ora duwe tapi akeh sedekahe, akhirnya dijuluki innaka abdan syakuro. Kaula kang banget syukure maring Allah subhanahu wa ta'ala. Dadi pangeran ngalem makhluk. Baka puji qadim ala qadim berarti Gusti Allah ngalem awake dhewe. Dadi kunci urip baka pengen sukses, baka pengen selamat, baka pengen rezekine jembar, baka pengen dagangane laris, carane kudu pinter ngalem. Kunci alhamdulillah. So sampeyan dagangane pengen laris, sing pinter ngalem wong dagangku. Klawe senok bocah ayu harapan tuku apa? Mini bocah ayu. Lakak wayune sing kaya bocah yen ki, ya beli. Orang niat tuku ke tuku dadine kawan. Iya kan? Kelayap maning bocah lanang senang, bocah ganteng war menti ajak layaban bae ana nang ning kene gak esana, sistriana, pojok ana aja mana-mana bocah ganteng maning kene tukune gak benar tuku beli. Nah kan bakal wong dagangan sing pinter ngalem. Sira maklaya bebe, bocah blesa arep menti beli sida tukune gak. Jadi wis pokoke apa bae. Sampeyan ngawulan ning majikan priwen karane carane dieman almen majikane. Ya, lah ya iya bakal pinter ngalem ngembrobol wae wong ya. Termasuk bokat sampeyan arepan utang. Rongokna ki sing biasa utang. Kita matak pai weru cara utangku. Loh, carane cekang baka sampeyan arep utang aja ilok langsung kanda utang. Pun memarak assalamualaikum waalaikumsalam. Anapa anuji kita arep nyili duit nggo tuku orea. Sok yakin mangsa dipaya. Carane priwen? Alemen dikit kajine aku. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pripun ya silaturahmi beje, wis lawas ora ketemuku. Sehat, alhamdulillah. So, ya sing sehat-sehat sih ning kono ku. Dan ning trikolot ning kono dhewek sing melomanku, boralku. Lho, anak sugih anyar-anyar ngaji, medit sira. Haji kan mau beli kaya ning kono mas apa bega dipai. Ya ora ya. Iya kuwen bisa suki semonok weru kita ke ning kono sing modali ku ora. Kan sawai dadi ku ning kono sing anu niku. Ning kono mas apa bega di pai apa maning kaji wadone nemen pisan kan ora ya. Karo tangga obrol-obrolan bae ora. Ya, delengen bakal wis katon berake nembe anu kini cik kita ki. Ya kan keder ora arep ngulungiku. Iya anu ning ora gede dibutuhe mah. Ya yari kita dadine marak menak yang weru ning kono ku wong boral sapa bega ditulung ora. Masa ning kita beli nulung-nulung acan, ya keder beli ora arep metune ku ora. Dadi cekang, jadi syarat urip ning alam dunya iku ngalem. Baik iku ngalem sesama penmenusa, utamane ngalem Gusti. Kenapa? Karena Gusti Allah ngerongokaken cangkeme menusa kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti. Jare siapa? Enggal salat kita ngomong sami Allahu liman sami angrongokaken Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidahu kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti. Barang kita ning Gusti Allah iki sering ngalem ta sering glendeng.
Ya kongkon si omongnya dirongokaken Gusti Allah digelendengi bae. Embo je Gusti Allah kepriben-pribenan. Lah Gusti Allah je priben-pribenan. Hari kita sing sembayang bae wiridan bae angel luru pangan bae. Hari kan sing ora sembayang aja tuku motor maning tuku motor. Ayo ya beli makononku. Mung orang nyeplok bae bengi ki entek ceplokna tuman menusa kaya kenen ki. Gusti Allah diprotesi bae. Dari Gusti Allah kersane sepengene Gusti. Jadi apapun yang menjadi keputusan Allah Subhanahu wa taala apa kudu bisa ngalem. Lu kenapa? Karena janjine kita dewek tinggal subuh. Rabbana walakal hamdu ala ma qadait. Rabbana du Gusti kula walakalan kaduwe panjenengan hamdu utawi sakeheng puji ala ingata sema apa-apa kodoita kang wis dadi ketentuan panjenengan. Apapun yang menjadi ketentuanmu akan aku puji. Lah iya makanya oli duit alhamdulillah, langka duit alhamdulillah, prakat duite alhamdulillah, ilang duite alhamdulillah. Wis wak dadi wali di kabakam konon. Lu kenapa? Ya wis ilang sih ya kan ketentuan Gusti Allah alhamdulillah berarti ana wong sing nemu rezeki kan alhamdulillah. Kita nek ya muga-mugi ana sing ganteni maneh. Aja angel-angel wae kader kita kok kader ga mung dititipi sekelayaban. Mana kakene ya mana kakene kader dimet maning. Jadi ya kader seliwatan ya kun makumpul besro beli kumpul ya wis. Alhamdulillah. Makanya uripe wong zaman pengen anteng bae, adem bae. Karena apa? Karena blilok mikiri kader apa-apa kang kanggo urip ana di kabeh ning ngadepan. Ndebak urip ning Cikedung mah nggo sangu urip mau orang elora. Pak, sing paling angel nggo sangu gaya. Halo. Loh, iya dia bakal sangu urip ku apa? Ya kader ga beras. Terus janganan karimu Bengkarang kene gake. Lawuan nyemplung ning sawah ku lawu kabeh anak raca. Anak wader, anak sepat, halo, iya, urip beli, urip. Tadi nak kangelan ku sirama beli luru urip, luru ku gaya, mangan ku umonggo segane dewe, ku pengene diliperi, iya, pengene ku diliperi, be goput maning ceklik maning, goput maning ceklik maning, barang sirane genai ning Cikedung pengene migacuane ning Dermayu. Ongkos kirim karo mine ku larang ongkos kirime camene kenal. Mbak sing Dermayu mene ku ndarane beli 35 apa ongkos kirime ku. Halo. Makane gajah macem-macem. Wis panganan sing ana ning kene bae. Masih enak gak botok semayi. Iya. Ya botok oncom itu lebih sehat ketimbang seblak-seblak bae masih sehat ka oncom. Kita mah ditawani seblak panganan apa sun seblak tempotok deleng emidikum ya iya kan seblak kan kerupuk dikum bener nah ikut ya pak seblake lah kerupuk dikum ya mau nih dikemut besun jara kita iya tapi ya itulah makanan-makanan yang menjadi viral makanan aneh-aneh namanya makannya serbeti tenana uang bakal beli kenal karo panganan modern dilengen awake sehat kenting ibarat sepede pilih ya kan polik tua masih ting untu masih wutuh melaku masih pajeng lo kenapa beli kenal burger beli kenal pizza beli kenal gacoan putune tuku pizza bapak tua aja nyicipi pizza panganan apa jeng ngeleler kayak gini. Ya karena mereka nggak kenal makanan seperti itu makanya gak telengen sehat. Bakal bocah-bocah segini telengen subhanallah umur 40 untunin tok kabeh telengen 50 kurang endase iwan melulu kayak entes dolan yang sor jambu kah bleduk ya lah ya iya kenapa ya mau karena apa ya karena beli kenal karo panganan dede sing dipangan endeke wong anak wong tua bengen ajak bakal mangan apa sing ditandur apa sing dimasak berarti kuon sing dipangan maka yakin uripe sehat
makanya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki wis anane kang ananing kene terus ya kontrak karo Gusti Allah iyyaka na'budu wa iyyaka Gusti wis bakal mekenen lagune mah wis kula njaluk tulunge karo sampeyan bae wis ngawulane karo sampeyan yo ngawula karo manusa berarti sesek wetenge bae wa kita nih makosi apa-apanya waya butuh dewek nangil lor kan dua raja pendelak-pendelik nguwang sih kemana iya lah ya iya nyelang beras cek nyelang hien cek waya dewek sing laka beras memendi nyelangin itulah karo menusa bakal ngawulane karo menusa aku pegel dewek tadi ngawulah karo Gusti apa yang kita lakukan ya wis cek Gusti kadur gaendek sampeyan kabeh tangga beli mangan wajib kita ngrewangi wong ora mangan jadi ibu saja ngarep-ngarep sing kuwen engko gane sejene ama kono dia makonon bak Gusti Allah mah sira mengupahi mono ngarep-ngarepe sing kono be bating janake teka ora dongol-dongol acan jamang kita ya karena sira mengarepe ku selobang masih akeh lobangan dadi bakal lawang kuwen tutup ajen jenguk bae lawang kuwen gelatin lawang sing longo. Kenapa? Masih banyak pintu rezeki yang lainnya. Makanya aja cenguk bengkono. Gedogen lawang sejene aku. Sira mau weru lawang pun ditutup ora. Da sira kelayap ku weru kan aku dadi krep ditutup. Da weru si harapan nagi ora. Iya. Lah ya makanya kontrake karo Gusti iyyaka na'budu wa iyyaka nastain qobaka wis makonon dau apa kita minta juklak ihdinas siratal mustaqim Gusti priwen cara kita nglakonane kan konon ihdina todokaken bimbinglah tunjukkan asirat al mustaqim dalan kang lurus dalan apa maksudnya perjalanan agama Islam ini harus seperti apa ning kono Gusti Allah jawab siratal mustaqim itu adalah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil kan jelas siratal mustaqim adalah dalane wong siratal ladzina dudu siratal malaika dituduh siraton nabi dudu siratullah tapi siratal ladzina dalane wong-wong sing apa an'amta alaihim wis dipai nikmate Gusti siapa ya kaki buyute kita makanya ning kene diarani tari kolot dudu trikolot tari kolot tariki jogedan ku apa laku lampa tindakannya siapa tindakannya si kolot ku siapa wong tua tiruan dabakan yang kene ku tari kolot genai wong wiridan genai wong zikiran genai torikotan sirane turu bae iya kan alladzina an'amta alaihim ghairil maghdub aja meluan dalane wong sing oli bendune Gusti makanya aja meluan kiai mana-mana melune kiai sing ana ning kene krungu sira masing dia ini kiai YouTube nguruki beli apa beli enak paya aja kiai kini aja ngomongnya anu durung weruh tingkah lakunya kayak apa bakal kiai kene mah jelas kabeh tingkah lakune aku sing medit siapa, sing loman siapa, sing ngomongnya etos tapi kelakuannya beli bener siapa, apal kabeh ora ya. Tapi jangan ikuti yang maghdub tapi ikuti alladzina an'amta alaihim. Meluaning wong sing gadang oli nikmate Gusti Allah. Apa aja Kang ya wiridan, jamaahan, ya. Iya torikotan, terus jamaahan, sholat, ikuti. Tapi bakal medit aja meluan berarti mancingnya emang maghdub. Lah ya iya sira memelung kiai jo kabeh semedite keding ora bener. Dadi melune sing bener-bener bae sing ora bener aja tiru. Makanya siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdub aja meluan sing gadange ngudunaken bendune Gusti
waladhdallin, dan jangan juga mengikuti yang sesat dan menyesatkan. Lho siapa? Ya ajaran Islam nyaran-nyaran. Sing aku dadi nabi, sing aku dadi malaikat. Indonesia kan akeh. Ujug-ujug saya nabi, wadon arane Lia Eden. Malah ngakune beli nabi. Jibril, saya Jibril. Jibril ditangkap polisi. Makanya polisi sing paling hebat ke polisi Indonesia, Jibril be ditangkap. Mbunang apa tembok sekian polisi ini beli bisa nangkep ku ya. Bengen ma Jibril ku ditangkap ning polisi ku. Lah ya iya, polisi Indonesia. Jadi ghairil maghdubi alam dhalin, jangan mengikuti orang yang tersesat. Ya sih kasih ngaku-ngaku jadi nabi. Maning nabi anyaran arane Darsiwan, coba bayangin. Metu ning YouTube, saya nabi akhirul zaman. Saya mendapatkan langsung wahyu dari Allah untuk menggantikan Muhammad. Sayalah nabi akhirul zaman. Tempo tek delong arane Darsiwan. Ya kita kan mikirnya kan, ya Allah lamun yang nabi ne ganti Darsiwan kapriwen sahadate riangki. Yang syahadatnya kita wis lancar bu, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Kan sedep ya syahadatnya. Serok nabi ne Darsiwan cang priwen, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna, wis beli dadi ku wis. Dia mau sholawatan enak kah? Sholawatan enak. Kenapa sholawatnya enak? Karena nabi ne Muhammad. Ya kan? Akhirnya sholawatnya enak. Mau gak ya Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli hiwa. Enak beli sholawatnya. Enak yang nabi ini Muhammad. Serok nabi ini Darsiwan, Allahumma sholli ala. Wis beli dadi wis. Lah ya iya, sholawat kita enak karena dua nabi arane Muhammad. Makanya jelas itu Al-Quran tuntunan kehidupan. Nembe buka lembar pertama sampeyan duwe rumus priwen carane urip. Begitu jelas. Ya mung kadang-kadang kita mikir tuh ketika belajar Quran aku priwen maune aku. Semono jelasin ning Quran. Ya kan? Makanya alhamdulillahirabbil alamin. Urip kuncine kudu ngalem, karena Gusti Allah duwe sifat Rahman, Gusti Allah duwe sifat Rahim. Bakal wong ngalem kok kira-kira tulus, ya kan? Ya maliki yaumiddin. Terus kita bakal wis mulai pinter ngalem teken kontrak Gusti. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Begitu kontraknya wis dadi apa? Minta juklak. Ihdinas siratal mustaqim. Juklaknya dikasih apa? Ikuti saja pendahulumu itu yang sudah mendapatkan nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Ghairil maghdub aja meluan wong sing oli bendune Gusti Allah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ning endi bakal wis amin ku pragat. Kok ajamin maning ora kono dikamah. Ya iya sing ngarane ngaji ku ajake akeh sesurat dikit. Kun ku lembaran pertama. Nanti di lembaran kedua apa? Belajar mempelajari watak kehidupan manusia. Begitu sampean pinter ngalem, ya kan? Wis teken kontrak karo Gusti Allah. Manusia sing bakal diadepi wataknya kaya ngapa? Ning Al-Baqarah dijelasakan wataknya wong sing ana ning sekitarane sampean ana papat. Siji wong sing seneng, loro wong sing sengit, telu wong sing indah-indah seneng tapi atine sengit, papat wong sing ora ya ora embung. Ya. Ya serbe ana telu kuniku modele. Priwen cara ngadepi wong sengit? Priwen cara ngadepi wong seneng? Priwen cara ngadepi wong indah-indah seneng? Semuanya ada di dalam Al-Quran. Nanti surat Al-Baqarah yang pengundang maning konon beli ora. Yakin mah jadi pembukaan carane urip. Manusia sing diadepi kayang apa? Ana telung warnane.
papat wis ora kudu diurus karena wong ora iya ora embo padu hat ya kayak potongan kinti ya wis padu hut we ora ya. Nah, ya tujuannya Pak ya embo kliwonan mangkat krutu kliwon mangcerbon ana apa cek kliwon ya umum batur beci ora mencang kliwonan umur batur coba bayangin bature pada miyang aja kita ke jora ana apa aya embo cita kang kene mo jora padu miyangi baik jora kita mau orang ngerti ya menengawana sing makono ning kene aku lah iya daripada tua wis ning kene pae belajaran bebarengan yo ngadua menti-menti yo ngangker Pak sampean ke guru menti be bakal wiridane beli kiyeng mangsa dadi ya nggo guru sampai tekan adu-adu ning Banten catetan dirawati be diwaca beli ditapai beli kaya dadi jimat beli si kuno Pak ya wis geguru menti bega hari ini konone bakal bengi turu bae bakal cerdas pe terus kelentru ya yanone mah barokah wah tetep ngantuknya kan barokah itulah barokah wong tuman wiridan ya tadi di saat wong sejen kenang penyakit arane insomnia penyakit susah tidur ternyata sampean sing tukang wiridan gampang turu malah bakal wong ahli wirid turu ku beli perlu kena lega dodok set illallah orang gebruk lah kecagak serok bakal wong beli tuman wiridan bakal beli kejelengkang ukurane ke serok nggak bakal wong sing tuman wiridan mah jare lali begitu terakhir al-fatihah alhamdulillah tangi ya itu hebatnya wong wiridan jadi turu ku beli perlu kena lega wah sing penting ceken tasbih terus muni illallah terus matok terus roh terus empuk ini ya diwaraja pendelak-pendelik wong ngaderanang kene kabeh wong iki wih hebatnya wong wiridan kula baku wis cek tasbih iki les wis alhamdulillah di saat wong pada pengen turu sampeyan gelis hebat beliau serok bakal sing beli biasa bakal beli jelengkang pokok dengan terus serok bakal jumatan jumatan yang masjid Cikedung bakal ngantuk kan gopekan makene ora suwe-suwe nang ngantuk jeprat ora biasa kan iya kan ngantuknya kan konon orang ngantuk suwe-suwe kan jeprat untungnya ngiringannya ngantuk maning makanya begitu kejeprat tuh ya langsung celalang darah ini ngajak salaman sih orang beli burua kenang ngantuk makanya hebat sampean ya ngantuk apa wong tuman wirid mau beda ori lo kejengkang ori lo kejebak yang lali lah ya iya apa makanya bakal wiridan aja dipadangi jadi petengi bari aja ketenger barangnya mah bakal padang ya wis ketenger Pak wiridan bokat kita mah khusu netesakan banyu mata tak deleng sejendalan lah ya iya tadi dicawil ning batur aku aja ngantuk orang ngantuk ora apa wiridan bau kusir aku matane merem silo kita aku merem mah mbene cek silo ku cek ilere jemetu ngeces kita ku sejatine membeli ngeces mengarapan ngidu ku angel cowe jemana meneh dadi wis endah ora aja semetu-metu ni dewek beju wis angel bakal nglawane golongan kun wis bakal wong setuman wiridan ku ana bae alasane ku ora alhamdulillah makane muga-muga ketemuan kula lan panjenengan sami bengikian buka alam pikirane kula lan panjenengan sami ternyata betul-betul Quran nungtun urip sejahtera dunia sampai akhirat maka muga-muga kebuka pikirannya kebuka atine kebuka dalan rezekine lunas kabeh utange anteng sing duwe marang sing mau ora kanda-kanda utang derang pengen berube ora ternyata akeh begitu lunas kabeh utang amin skaton banget Pak jika kubang syariat duwe Bank Pancasila duwe Komidaya duwe hariane
ya paingan amine rada kenceng di kaki ora. Nah, ya jadi ayo bareng-bareng dedonga nyuwun maring Allah Subhanahu ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ul lillahi lahumul Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulil ajwan walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim wamtazil yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang langkunge saking kula nyuwun agunginipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.